Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman wa 'amalan wa ikhlasan wa qabulan. Amin amin ya rabbal alamin. Wa ba'du, faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa a'ada alaina min barakatihi amin. Qal wa yamsahu lan ngusap. Iki membahas tentang napa? Terus pembahasan tentang orang yang ngusap khuf. Napa ngusap khuf atau muzah ya. Nggih, yen tak jelaske bahwa khuf niki nggih mboten kados sepatu, mboten kados kaos kaki nggih. Sing nutupi sikil sampai kedua mata kaki, tapi nggih tipisnya gak koyok mboten kados napa jenenge kaos kaki ngoten mboten nggih. Ya rada tebel nggih, tebel sangka kaos kaki, sekirane bisa digawe muka mlaku nggih, gawe kebutuhane ya mangkat OTW musafir utawa mudune nggih. Niku oleh napa wong sing nggunakake khuf niku ingin wis dijelaske bahwa harus sesuci nggih, harus sesuci dengan sempurna baru make khuf. Terus engko setelah niku oleh napa nggih sebagai ganti daripada mbasuh kaki ning fardune wudu niku oleh hanya ngusap khuf nggih, ngusap khuf, ngusap atase khuf. Lah iki wektune ana wektune nggih, ada batas maksimalnya. Ana wektune oleh ngusap khuf niku pol kapan? Iki pembahasannya. Wayam sahulan ngusap al muqimu sapa wong kang mukim. Yauman ing dalem sedina walailatan lan sewengi. Dadi wong sing mukim nggih, wong sing mukim niku oleh ngusap khuf sedina sewengi. Nggih, sedina sewengi 24 jam maksudnya. Wayam sahulan ngusap al musafiru sapa wong kang musafir. Salah satu ayamin ing dalem 3 dina bilayalihinna kelawan wengi-wengine 3 dina. Al muttasilati kang nyambung biha, kang nyambung apa wengi-wengi niku biha kelawan dina iki 3 dina niku. Ya, lah nek wong sing musafir, wong sing bepergian, maksudnya bepergian niki bepergian sing oleh qasar nggih, safar tawil. Ya, sekitar 84 km. Lah niku wong sing musafir niku oleh ngusap dalam tempo 3 hari 3 malam. Berapa? 3 hari 3 malam. Nah, dalam arti dalam 3 hari 3 malam kanggo wong musafir niku oleh wudune tanpa mbasuh kaki tapi napa mau ngusap khuf. Nggih, jadi wudu kok biasa, tapi kok awas wae basuh kakine gak dibasuh tapi cukup diusap dengan diusap dengan air ya, khufain niku diusap dengan air. Nggih. Berapa untuk musafir? 3 hari 3 malam. Nggih, jadi 3 hari 3 malam kanggo sapa mau sing wong musafir. Nah, wong mukim berapa? 1 hari 1 malam. Niki kok disebutke bahwa ora kudu awane sik lagian bengi gak ya mbuh awan sik utawa mbuh bengi sik niku oleh nggih. Artinya tidak dihitungnya niku tidak mulai dari awan sik mboten. Pokoke hitungan apa sehari semalam niku ya saiki 24 jam ngoten nggih. Dihitungnya sejak 24 jam niku. Niku aku sedina sewengi. Berarti nak ya sing musafir nggih, wong sing mukim sedina sewengi berapa tadi? 24 jam. Nah sing musafir 3 kali 24 jam. Nah. Sawaon padha uga taqaddamat ndisiki. Nggih, ndisiki apa dinane niku wau, dina awane ku wau tak akhirat utawa keri.
Artinya awan sik lagi bengi utawa bengi sik lagi awan gak apa-apa. Lah iki mulai dihitung nggih. Ya, detik pertama atau menit pertama dihitungnya kapan? Iki. Sejak kapan dihitungnya? 24 jam iku mau atau 3 kali 24 jam. Wabtidaul muddati lan utawi kawitane mangsa, kawitane zaman, waktu. Sabu iku dihitung apa muddah niku min hini atau min hina yuhdisu. Saking wektune hadas sapa wong. Ai min kido il hadasi tegese saking lebare hadas alka ini kang ono apa hadas ba'da tamami lubsil khufaini sak ba'dane sempurnane yang ngagem khuf loro. La min ibtida'il hadasi ora saking kawitane hadas. Wala min waqtil mashi lan ora saking waktu ngusap. Wala min ibtida'il lubsi lan ora saking kawitane ngagem khuf. Nah, jadi ngeten, mau sedina sewengi utawa nggih 3 hari 3 malam 24 jam atau 3 kali 24 jam niku dihitungnya mulai kapan? Nggih, mulai kapan? Dihitungnya mulai sak badane sampean hadas setelah sampean ngagem khuf, sempurnane ngagem khuf. Artinya ngene, iki prosesnya ngagem khuf dan ngusap niku nggih. Iku ngeten, sampean wudu secara sempurna. Nggih, wudu secara sempurna, ya kakine ya dibasuh niku secara sempurna kaya wudu biasa niku. Wudu secara sempurna, terus badhe niku sampean lagi ngagem napa? Khuf. Karena syaratnya ngagem khuf niku napa kudu diagem setelah napa sempurnane sesuci yaiku sempurnane wudu. Wis, bareng wis diagem nggih. Bareng wis diagem iku mulai dihitung sedina sewengi atau 3 hari 3 malam sejak kapan? Sejak sampean hadas setelah ngagem sempurnane khuf niku wau. Sempurnane ngagem khuf. Ya, bakda sampean wudu, sampean ngagem khuf, bakda niku ya, misal sampean wudune jam 6. Wudu jam 6. Terus bakda niku jam 6:30 ngagem khuf. Bakda niku jam 7 iki sampean ngentut. Nah, iki berarti kan hadas sak badane napa sempurnane ngagem khuf. Paham? Yang mana ngagem khuf iku mau sak badane sempurnane sesuci. Lah, maka napa? Maka ya, mulaine sedina sewengi utawa 3 dina 3 wengi mulaine jam berapa? Jam 6 apa jam 6:30 apa jam 7? Jam 7. Jam berapa? Jam 7. Ya iku mau pas nggih ketika hadas setelah hadas iku mau setelah sempurnane ngagem khuf. Paham? Ya, la min ibtida'il hadasi oga saking napa kawitane hadas tok sing tanpa ada iku mau khuf niku gak nggih. Wala ya jadi hadase ana kowe te hadas setelah napa mau ngagem khuf dengan sempurna. Begitu pula oga dihitung mulai sangka ngusap. Nah, mongko sangka ngusap niku gak dihitungnya bukan mulai dari ngusap niku mboten. Juga mboten dihitung ketika kawitane ngagem khuf niku mboten. Ya, tapi hitungannya sejak kapan? Sejak hadas setelah napa ngagem khuf dengan sempurna tadi wow. Nggih. Wal asi lan utawi wong kang maksiat bisafari kelawan safar. Wal haimu lan wong kang bingung, wong sing ya bingung gak ngerti arah. Ora ngerti iki ape lunga ning ndi. Yamsahani iku ngusap karone sapa wong sing maksiat tapi wong sing safar, wong maksiat ambek maksiat dengan safarnya itu juga orang yang bingung niku yamsahani masha muqimin kelawan ngusape wong sing mukim.
wong sing maksiat dengan bepergian. Dadi kok maksiat iku ono kaitane bepergian, iku ono kaitane maksiat di dalam bepergian. Ono kalane maksiat dengan bepergian. Maksiat di dalam bepergian, misalkan sampean lunga nggih ziarah wali songo terus badhe niku gibah ning bis gibah wong misalkan. Ya, iki berarti maksiat di dalam bepergian di dalam. Ya. Engko ono kalane maksiat dengan bepergian. Ya, artinya napa bepergiane iki lho pancen maksiat. Contohnya apa? Lunga ape delok lunga ning ndi ning kono. Ape ning ndi? Ape misal nemoni pacare misalkan utawa ape golek apa ndelok orkes misalkan. Iku sing maksiat nggih. Iku jenenge al-asi bis safar. Nggih. Wong sing maksiat dengan bepergian. Kapan maksiat dengan bepergian? Ngono, maksiat dengan bepergian. Sing koyo iku mau tujuan utamanya adalah napa mau pengen maksiat niku. Maka wong iki ora oleh entuk rukhsah-rukhsahe bepergian. Gak entuk keringanan-keringanan yang didapatkan bagi orang sing musafir. Contohnya apa? Contohnya wong nek bepergian adoh nggih dan bepergiane niki mboten maksiat niku kan oleh napa? Oleh qashar sing asale 4 rakaat dadi 2 rakaat. Oleh jamak. Engko oleh ninggalno Jumatan, tentu dengan syarat-syaratnya dan ketentuannya ya. Ninggalno Jumatan. Oleh gak poso misalkan. Nah, juga iki oleh ngusap napa? Ngusap khuf 3 hari 3 malam iku di antara rukhsah. Ngusap 3 hari 3 malam. Lah kapan ana wong nggih kok bepergiane iku ya maksiat. Memang tujuan utamanya adalah maksiat ya. Lungone iki krana maksiat iki al-asi bis safar. Nah kaya ngono kuwi iki gak entuk keruhsahan, gak entuk keringanan. Qashar ning dalan oleh mboten? Mboten angsal ape dangdutan kok qashar. Ape dangdutan ape jamak gak oleh. Ya. Terus ngusap 3 hari 3 malam ndak boleh. Jadi engko mangsane wektune iku ora 3 hari 3 malam tapi koyok wong sing mukim, koyok wong biasa. Nah wong mukim berapa? 1 hari 1 malam. Paham ya? Nah iku wong sing maksiat dengan bepergiane. Ya. Tapi kok maksiat di dalam bepergian tetap oleh ra apa-apa 3 hari 3 malam gak apa-apa. Ya. Begitu pula engko sing mboten angsal rukhsah iku wong sing al-haim. Haim iku apa? Wis bingung apa ning ndi ora arti wis. Angger mlaku wis mlaku, apa tekan apa ning ndi Kang? Mbah wis angger mlaku wis. Nah, ora ono tujuan utamane. Ya gak ono tujuane. Angger mlaku ngono iku jenenge haim. Nah kaya ngene iki maka bagaimana? Maka ora oleh ngusap 3 hari 3 malam tapi ngusape kaya wong sing mukim yaitu berapa? 1 hari 1 malam. Yes. Nah iki ana permasalahan iki ya wis di manane sik engko tak jelasno. Wadaimul hadasi lan utawi wong kang langgeng hadase. Nggih, winginane sak jelasno langgeng hadase iku contone kados pripun? Kados wong sing istihadhah, contone kados wong sing beser iku misalkan iku daimul hadas. Wadaimul hadasi lan utawi daimul hadas ida ahdasa nalikane hadas sapa daimul hadas ba'da lubsil khuffi sak badane ngagem khuf hadasan ya hadas iku hadasan ing hadas kelawan hadas atau kelawan hadas akhara kang liya ma'a hadasihi sartane hadase wong sing mau daimul hadas adaim kang langgeng qabla ayyusalliya ing dalem sadurunge salat sapa daimul hadas bihi kelawan ya sucine iku mau nggih kelawan suci sing di apa ya suci sing pertama mau ya fardhon salat ing apa fardhon ing salat fardu mongko yamsahu mongko ngusap sapa wong sapa daimul hadas wa yastabihu lan ngalap oleh
ma ing perkara kana kang ana yastabihu kang ngalap oleh sapa ta'imul hadas mau hu ing ma lau baqiya lamun tesih masih tuhruhu apa sucine wong alladzi labisa kang ya ngagem sapa wong alaihi ing atase alladzi khuffaihi ing khuf lorone wong iku mau ta'imul hadas wa huwa iku ya ma ya kana yastabihu iku mau wa huwa lan utawi ma kana yastabihu fardun iku salat fardu wa nawafilu lan pira-pira salat sunnah falau shalla mongko lamun salat sapa wong bituhri kelawan sucine wong fardun ing kefarduan qabla ayyuhdisa ing dalem sadurunge hadas sapa wong masaha mongko ngusap sapa wong wastabaha lan ngalap oleh sapa wong an-nawafila ing pira-pira kesunahan faqat bloko gak oleh salat fardu gak oleh. Wes iki perlu diketahui nggih kita kayak mukadimah. Dadi ngeten. Engko ana kaidah nggih ana kaidah. Sampeyan ngerti ta'imul hadas nggih, wong sing langgeng hadase, wong sing napa? Langgeng hadase. Ya, selalu hadas. Contohnya kayak wong sing istihadah niku ya di luar masane haid tetap keluar darah, maka iki jenenge napa? Istihadah iki ta'imul hadas. Kemudian ada juga wong beser. Arti wong beser niku wong sing napa gak iso ya nahan pipise nggih. Ya. Jadi klepe iki wis gak normal. Ya. Iku jenenge ta'imul hadas. Lah wong sing ta'imul hadas nggih rungono. Wong sing ta'imul hadas niku kaedahe nggih satu wudunan nggih rungono kabeh. Satu wudunan iku hanya boleh untuk salat fardu satu kali. Nggih, wong sing ta'imul hadas rungono. Ta'imul hadas pripun? Satu wudunan itu hanya boleh untuk berapa kali sholat fardu? Satu kali. Engkau kok pengen sholat fardu meneh, maka bagaimana? Harus wudu lagi. Ya termasuk nanti yang disyaratkan adalah wudune niku ketika setelah masuknya sholat, waktu sholat. Misal mes sholat duhur sampai jam 11 ya wong sing ta'imul hadas niki jam 11 wis wudu. Nah, engkau masuk sholat duhur jam 11 iku durung masuk sholat duhur, badhe niku masuk sholat duhur apa gunakno wudu sing mau gawe sholat duhur oleh mboten angsal. Kudune wudu meneh. Paham nggih? Lah iku. Jadi satu kali wudune wong ta'imul hadas hanya digunakan untuk berapa kali sholat fardu? Satu kali. Tapi nek kanggo salat sunnah, salat tarawih, salat duha, salat witir misalkan, iku oleh saakeh-akeh, sak kemput-kemput ora apa-apa. 1000 rakaat pun gak masalah. Tapi nek salat fardu satu kali wudu bagi ta'imul hadas hanya untuk satu kali salat fardu. Pun. Terus niki yang perlu diketahui juga bahwa nggih, ngusap khuf nggih sampeyan kudu ngerti nggih mukadimah. Ngusap khuf iku di antara syaratnya kudu wudu dengan sempurna terlebih dahulu sadurunge ngagem khuf niku wau. Nggih. Kok misal ngagem khufe dalam keadaan durung sempurna wudune, maka apakah boleh ngusap khuf? Mboten angsal. Harus napa? Sempurna terlebih dahulu wudune baru ngagem khuf, baru nanti diperbolehkan apa ngusap khuf. Paham? Lah saiki pertanyaane, wong sing daimul hadas, wong sing langgeng hadase ngusap khuf oleh mboten? Angsal, gak apa-apa. Jadi meskipun daimul hadas, meskipun niki langgeng hadase, tapi engko tetep oleh ngusap khuf. Ya, wudune iku tetap oleh napa ngusap khuf. Nah, lah ngusap khuf ya tentune sadurunge ngusap khuf nggih, iku mau wis wudu dengan sempurna terlebih dahulu, nggih. Terus
Ya, yang perlu diketahui lagi bahwa ngusap khuf, nggih, ngusap khuf niku adalah ya sebagai kelanjutan daripada napa jenenge wudu sing pertama. Mungkin sadurunge ngusap khuf, sadurunge ngagem khuf iku kudune wudu dengan sempurna terlebih dahulu. Nggih mboten? Kudu iku. Lah, engko ngusap khuf niki ya minangka kelanjutan daripada sing pertama niku wau. Artine engko wudu setelahe niku napa apabila yang pertama tidak ada nggih sesuci yang pertama kok ora ana maka ngusap-ngusap setelahnya mboten angsal. Nggih. Oleh karena iku nggih mangke ngeten. Iki sing dibahas teng kitab niku wau. Kok misal ada orang nggih wong niki ngagem khuf daimul hadas nggih wong sing langgeng hadase. Wong sing langgeng hadase terus badhe niku iki ngagem khuf. Wis wudu ngagem khuf. Terus badhe niku wonge ngentut. Ya hadas tidak hadas sing hadase sing daimul hadas niku. Nggih, hadas sing daim, hadas sing langgeng niku wau, tapi hadas anyar. Ngentut wong iki. Ya, wong mau wudu, wong daimul hadas wis wudu, nggih, wis wudu terus ngagem khuf. Ngagem khuf badhe niku nggih nglakoni hadas sing mboten hadase sing langgeng niku wau. Nah, lah maka koyo ngene pripun? Iki engko didelok. Iki mau wudu sing pertama, wudu sing mau niki, wudu sing memang awal niku wau, iku wis dingge salat fardu apa durung? Nek sampun digawe salat fardu, maka nanti nggih setelah batal terus badhe niki tiyange wudu terus ngusap khufe niku, nggih ngusap khufe, maka ya wudu yang kedua nggih karena kuota wudu sing pertama yang hanya boleh digunakan untuk satu kali sholat fardu iki sudah digunakan, yaitu sudah digawe sholat fardu, maka wudu sing kedua niki wau ya iki enggak boleh digunakan sholat fardu, tapi cukup digunakan untuk napa sholat sunnah. Paham? Nah, terus iku mau nak wis digawe napa? Wis digawe sholat fardu. Kok misal durung? Nanti kita wis wudu ya seawal iki wis wudu badhe niku ngusap khuf badhe niku wong iki durung nglakoni salat fardu hadas terus badhe niku tange ngusap nggih ya tange ngusap khuf nggih ngusap napa khuf iki mau kuota sing pertama wis digunakake dereng kuota sholat fardu yang hanya satu kali tadi belum digunakan, maka setelah ngusap khuf niku wau nggih ya wudu dan ngusap khuf sing kedua wudu sing kedua dan ngusap khuf niku maka boleh digunakan untuk satu kali sholat fardu dan banyak atau piro-piro wae sholat sunnah. Paham? Nah, begitu pula nanti seterusnya ya seterusnya ngono kuwi nak kuotane pokoke kuotane sing pertama iku mau digunakno maka ya hanya oleh nggawe salat sunnah. Kok kuota yang pertama durung digunakno maka hanya boleh satu kali salat fardu dan salat sunnah saake-ake. Paham? Ikulah kira-kira ngono. Sampeyan paham gak paham lah ora apa-apa ya. Fa in masaha Fa'in masaha mongko lamun ngusap asyakhsu sapa wong-wongan sapa seseorang fil hadori ing dalem hador iku mukim maksudnya summa safara mongko nuli lelungan sapa wong au masaha utawa ngusap sapa wong fis safari ing dalem lelungan summa aqama mongko nuli mukim sapa wong qabla mudhi yaumin ing dalem sadurunge lewate sedina walilaten lan sewengi mongko atamma mongko nyempurnakne sapa wong mashha mukimin ing ngusape wong sing mukim nggih ngono iki dadi mau kaedahe nggih kaedahe ku mau nggih nek wonge
mukim, wonge mukim ning omah, nggih. Ngoleh ngusape berapa kali? Berapa hari? 1 hari 1 malam. Nak bepergian 3 hari 3 malam. Lah iki nek ana wonge iki mau nggih asale ning omah mukim terus badhe niku bepergian utawa sakwalike bepergian terus mukim, maka bagaimana? Maka oleh ngusap iku yo hitungane hitung sehari semalam. Piro sehari semalam. Ya, jadi yang diunggulkan adalah sisi kemukimane daripada kemusafirane. Nggih. Misal sampean nggih, ngono, sampean mukim. Nggih, sampean mukim. Jam 7 mau ya terus ngomong jam 7 sampean oleh ya ngusap khuf mulai dihitung ya detik pertama oleh ngusap khuf sampean mukim ya. Iki masa habisnya iku kapan? Jam 7 besok. Nggih mboten? Nah, iki sampean nggih asale ning omah jam 7 iku mau wis mulai oleh ngusap apa jenenge wis diitung ya mangsane ngusap khuf niku. Terus batun jam 12 sampean bepergian. Maka apakah ya iki engko bare jam 7 sesuk apa jam 7 3 hari berikutnya? Ya, bare adalah jam 7 sesuk. Paham? Kenapa? Karena asalnya wis mukim iki mau. Wis mukim, asline mukim terus baru bepergian. Bepergiannya anyar berarti. Nah, maka sing diunggulkan adalah napa? Ya, waktu sehari semalam karena iki mau mukim iku mau. Wong asale mukim, bepergiane lagian. Begitu pula sebalike. Nggih. Sampean pakai bepergian jam 7 nggih dihitung ngusap khufe iku mau. Nah, janjane bare kan jam 7 3 hari lagi. Nggih mboten? Jam 7 3 hari yang akan datang. Nah, jam 12 sampai wis tekan omah wis mukim. Maka bare kapan? Apakah jam 7 3 hari yang akan datang atau jam 7 besok? Jam 7 besok. Paham? Nah, iku ngoten. Jadi kapan ana wong ya mukim terus badhe niku musafir utawa musafir terus mukim ya sadurunge ya lewatnya sehari semalam maka nyempurnane iku masha mukimin ngusape wong sing mukim ya. Tapi kalau wis lewat sehari semalam asalnya musafir ya asalnya musafir wis gunakno 2 hari 2 malam misalkan terus badhe mukim maka bagaimana ya wis entek mangsane ya wis mboten angsal napa mboten angsal ngusap meneh nggih ya maka wajib nek wudu ya wudu kudu dengan sempurna kakike wajib dibasuh wal wajibu lan utawi kang wajib fi masil khufi ing dalem ngusap khuf iku perkara yo telaku kang disebutaken diitlakaken alaihi ngatasé ma ismul masih apa ngusap apa jeneng ngusap idza kana nalikane ana ala zahiril khufi ing ngatasé zahire khuf wala yujzi ulan ora nyukupi almasu apa ngusap ala batinihi ing ngatasé batine khuf wala ala aqibil khufi lan ora nyukupi ing ngatasé ya napa mburine khuf tungkae khuf wala ala harfihi lan ora nyukupi ing ngatasé pinggire khuf wala asfalihi lan ora nyukupi ing ngatasé ngisore khuf. Jadi nggih napa jenenge sing wajib dalam ngusap khuf niku nggih khuf iku kan ya padha karo kaya sepatu tapi ya rada tipis niku kan nggih. Ini kan mencakup sikil lagi ketutupan kabeh. Lah iku kok ana sing zahire khuf, njabane khuf zahir ya. Nggih, sisi zahir sing ketok kok jaba, ana batin sing ora ketok. Berarti sing nempel ning napa sing nempel ning kulit niku iku batine khuf. Engko bariku ana pinggir, ana mburi, nggih. Terus bariku ana ngisor. Nah, lah sing nyukupi, nggih, sing dadi sah
ngusap khuf niku kapan sing diusap dhuwure. Pokoke dhuwure ana sing diusap. Paham nggih? Sing dhuwur sing zahir, sing ketok kejaba niku lho. Nah, paham? Paham mboten? Iki lho kene sing ngene, sing iki kan sono khuf iki ya, iki khuf iki misalkan. Iki khuf iki, iki zahire. Nah, iki batin iki. Paham? Ya. Lah, sing wajib niku zahire khuf sing dhuwur. Paham nggih? Sing dhuwur. Ora cukup nek nggih, nak pomone kok iki sing diusap pinggire tok sah mboten? Mboten sah, mboten oleh niku. Utawa batine. Ya batine. Berarti sing nemplek sing ketemu ambek kulit niki, nggih sing sisi ya tetemunan ambek kulit niki, kulit sikil niki mboten cukup niku. Begitu pula mburi niki nggih mboten cukup. Terus ngisor tok mboten cukup. Ya pokoknya kudu ana dhuwur niki sing dilebatno zahir, dhuwur niki kudu di napa jenenge diusap. Ya. Nggih, paham nggih. Lah engko memang sunahe sing apik ya dhuwur, ya ngisor, ya pinggir barang. Ya sunahe kados ngoten, ya dhuwur ya ngisor, nggih. Tapi kok misal nyukupno dhuwur tok, dhuwur sing zahir oleh mboten angsal ora apa-apa. Wasunnatu iki wasunnatu lan utawi sunnah fi mashihi ing dalem ngusap khuf an yakuna iku yen to ana apa almashu iku mau khututon iku apa jenenge garis-garis pira-pira garis bi an yufarrija kelawan yen to jembrengaken almasihu sapa wong kang ngusap baina asabihi ing dalem antarane pira-pira jarine wong sing ngusap niku walayadumu lan ora ngumpulne sapa wong sing ngusap ha ing pira-pira asabi pira-pira drijine. Dadi nggih ya, sunnahe dalam ngusap iku mau pripun ngono garis-garis. Ya artinya garis-garis iku sampean jari-jari iki nggih jari-jari niki aja diempet rapetno ngeten ampun. Nggih, ampun dirapetno. Tapi rada dijembrengno. Nggih, rada dijembrengno ngene iki terus batune diusap set. Iki kan engko apa ketok kok garis-garis. Nah, tapi nak pomone koyo ngeten digabungke kabeh niki ora ketok garis-garis. Paham? Paham? Meskipun pomone kok ini kan hukumnya sunnah nggih. Iki kan hukumnya sunnah. Meskipun nak pomone kok dirapetno jari-jarine iku mau jari-jari tangane ketika ngusap khuf niku oleh-oleh wae ora apa-apa, cukup ora apa-apa. Ya tapi sunahe dijembrengke, dipisah nggih, di napa jenenge ana sela-selane. Ya. Iku ngoten. Waya betulu. Nah, iki orang sithik ayo. Waya betulu lan batal. Almasu apa ngusap alal khufaini ngatasé khuf loro bisalah sati asya'a kelawan telu pira-pira perkara. Bikhol ehima rupane siji kelawan nyopot khuf loro au khol ahadhima utawa nyopot salah sijine khuf loro awin khilaihi utawa copot dhewe ya utawa copot dhewe khuf iku mau au khurujil khufi utawa metune khuf an solahiyati almashi saking patute diusap ya dadi apa jenenge punya ono ketentuan jadi kudu napa jenenge kudu kuat misalkan ya kudu nutupi panggonan basuhan sing wajib pas wudu ketika kaki niku nggih ya lah kok iki kata kharruqihi contone kaya nggih bolonge khuf. Terus wan kido ilmu dati lan entake mongso di semalam utawa 3 hari 3 malam. Sehari semalam bagi orang mukim, 3 hari 3 malam bagi orang musafir. Wa fi ba'din nusakhi lan niku tetep ing dalem sebagian pira-pira manuskrip muddatil mashi mboten al muddah tapi muddatil mashi. Ya kalimat mongsone ngusap. Min yaumin bayane sangka sedina walilatan lan sewengi mukimin. Limukimin kedue wong mukim wasalah sati ayamen lan telung dina bilayaliha kelawan wengi-wengine telung dina limusafirin kedue wong musafir
Wa bi urudi ma yujibul ghusla, wa bi urudi ma lan kelawan anyar tekone perkara. Ya. Yujibu kang wajibaken apa ma al ghusla ing adus kajanabatin contone kaya janabah au haidin utawa haid au nifasin utawa nifas lila bisil khufi kedue wong kang ngagem khuf. Nggih. Nah, saiki pembahasannya iku napa? Ya ini adalah perkara-perkara sing mbatalaken ya ngusap khuf. Artinya wis gak oleh ngusap khuf meneh. Artinya harus wudu dengan sempurna. Ketika masuk sampai kaki, kakine niki ya kudu dibasuh dengan sempurna. Ora oleh diusap tok ning atase khuf mboten angsal. Nah, ada 3 perkara iki sing mbatalaken diperbolehkannya ngusap khuf. Sing pertama, kapan khufe niki dicopot. Ya, dicopot ya atau copot lah, pokoknya copot. Ya, mbah dicopot, mbah copot dhewe. Nggih. Ya, kok copot berarti engko wudu berikutnya harus napa? Kaki harus dibasuh, gak oleh diusap. Nggih. Lah copot niku mbah loro-lorone mbah salah sijine. Pokoke ana sing copot, maka iki gak oleh ngusap khuf meneh, akan tapi napa? Wajib dibasuh. Engko nek setelah dibasuh mbok pasang meneh ora apa-apa ngusap khuf meneh. Utawa khufe niki wau sing asale sesuai standar, sesuai syarate, ketentuan syarate. Contohnya iso digawe riwariwi kuat ya, iso nutupi panggonan fardune niku wau. Lah kok misal contohnya bolong. Ya, nah bolong berarti kan gak sesuai standar niku. Maka bagaimana? Maka ya wis engko napas wayah wudu meneh kakine kudu dibasuh, gak oleh diusap di atas khuf niku wau. Iku sing pertama. Terus sing kedua napa? Ketika mangsane wektune sedina sewengi kanggo wong sing mukim, 3 dina 3 wengi kanggo sing musafir niku wis entek. Nah, nek wis entek bagaimana? Maka ya wis gak oleh ngusap khuf meneh, harus wudu dengan sempurna. Nah, engko kok misal setelah wudu sempurna pengen ngusap meneh ya diagem meneh ra apa-apa. Diagem meneh mulai mongso anyar meneh engko. Ya tentunya setelah hadas, ya setelah yang mana hadasnya setelah sempurnanya memakai khuf. Nggih, sing nomor 3, kapan wis gak oleh ngusap khuf meneh? Ya, yaitu ketika melakukan sesuatu sing wajibno adus. Contohnya jinabah, contohnya kumpul ambek bojo, contohnya napa meneh ya nggih ayo dieling-eling wingi sing wajibno adus ana pira? Ada 6. 3 niki berlaku bagi laki-laki dan perempuan. Apa sing berlaku bagi laki-laki perempuan? 1 bertemunya 2 khitan, 2 alat kelamin, terus 2 napa? Keluar mani. Nomor 3 mati. Nah sing ana 3 lagi yang khusus untuk perempuan apa? Haid, nifas, ambek melahirkan wiladah. Ya. Lah kok mau di tengah-tengah janjane oleh ngusap khuf tapi kok ngelakoni sesuatu sing wajibno adus, maka bagaimana? Maka wudu berikutnya ya kudu napa? Kudu dibasuh kakine. Ya kudu wudu dengan sempurna, gak oleh cuman ngusap di atas khuf. Begitu pula angkon mandi ya kakine gak oleh pengen sebutke ya bahwa ngusap khuf gak oleh sebagai ganti dari mandi, tidak boleh, tapi sebagai ya ganti dari mbasuh kaki nak kanggo wudu. Paham ya? Pon sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.